ambulan kayak wedhus yo. Kayak wedhus. Wedhus iki lho. Yo pelanggaran gede ngene iki Cak. Tak sampe ya. Iki ambulan iki. Wah, tak sampe penting gede ya. Aduh. Yo. Sampai ini kita kira ono apa ambulan kok kecepet gede gini. Wedhus cok, ambulan cok. Aduh, ambulan kecamatan mana ini? Ambulan pemerintah Desa Sukorejo, Kecamatan Kunir. Sampean Pak Sopo? Pak Sopo sampean? Pak Kadi. Apa nih Pak Petinggi? Mas sepupu Pak Inggi. Mas sepupu nih Bu Inggi. Ambulan kayak wedhus yo. Kayak wedhus. Wedhus iki lho. Yo pelanggaran gede ngene iki Cak. Tak sampe ya. Iki ambulan.